pun sangat dengan panjenengan para hijau para guru atau para siswa ingkang sampun derek lomba sesorah ingkang dadosaken bombong lan mongkopipun para yang sepuh Bapak Ibu sedaya bilih basa Jawi menika taksih ngendika sampun watos basa Jawi mangke sirna utawi ical boten gagal menawi bilih saking kegiatan ingkang sampun dipun lampahi kalian NGMP basa Jawi SMP Kabupaten Madiun kalian Dinas Pidora Kabupaten Keparno kula wonten ing mriki nomor Dewan Juri badhe macakaken utawi ngaturaken asilipun piregakan saking Dewan Juri saking pambiji lomba sesorah wonten ing dinten menika. Kula wingi saking lomba sesorah ingkang kajara minangka pemenang utawi juara ingkang nomor gangsal kanthi jumlah biji utawi nilai 783 ingkang dipun dados juara inggih menika nomor gangsal inggih menika siswa ingkang paring asma Yoga Brilian Trisna Putra saking SMP Laki Pamen. Salajengipun siswa ingkang kajuara lomba sesorah nomor sekawan kanthi biji utawi nilai 700 gangsal inggih menika Mas Salsabila Dwi Anitasari saking SMPN Tiga Saladan. Salajengipun kajuara lomba sesorah nomor 3 kanthi biji utawi nilai 806 inggih menika Mas Cika Permata Putri Setia saking SMPN 1 Mejaya. Salajengipun siswa ingkang kajuara nomor kalih lomba sesorah basa Jawi kanthi biji utawi nilai 809 inggih menika Islamia Rahma Widita saking SMPN Setunggal Kebonsari. Salajengipun kajuara setunggal lomba sesorah basa Jawi SMP Kabupaten Madiun kanthi biji utawi nilai 800 inggih menika Mas Naisabel Fahridi Intania Putri saking SMPN 2 Lampes. Kata wau juara lomba sesorah wonten ing dinten menika pramila matur nuwun sanget kagem para panyarta Bapak Ibu guru kaliyan para siswa ingkang sampun kersa derek lomba wonten ing dinten menika. Sawetawis saking kula mekaten kemawon wonten kirangipun nyuwun pangapunten bilih saking kanca Dewan Juri wonten caketan utawi pamanggih panemu ingkang dipun aturaken dening panjenengan kula semanten. Nyuwun pangapunten nggih ingkang kajuara wau ajeng saderengipun majeng kula badhe matur sedhi kemawon niki lomba pidato niki sedaya sampun sae nanging ingkang kedadipun nyuwun pidato niku benten kalian berita. Nggih, pidato niku benten kalian
atau ajakan. Kedaipun wonten niku. Ning rata-rata lari-lari niki wau rata-rata nggih men sedaya. Nika teng ngajeng niku kados kudu-kudu. Ning ketika pungkasan malah ical. Lah, pidato niku fungsine kangge napa to? Mengajar to. Pidato niku fungsine kangge ngajar. Pramila kedaipun ingkang kalimat-kalimat persuasif itu harus lebih ditekankan. Ajakannya apa toh? Masuk enggak? Lajeng do toh ayo saiki lari-lari dikit-dikit. Takut bahasa Jawanya apa? Bahasa Jawanya takut apa? Bahasa Jawanya pasir apa? Masih padha berarti kudu latihan. Takut kuwi wedi, nek pasir kuwi wedi. Lah nek wedi kabeh piye kuwi kok ya. Oke. Mugi-mugi NGRP Kabupaten Madiun saged nglakonaken adicara-adicara kang jelas pendidikan kebudayaan dan olahraga Kabupaten Madiun saged nglakonaken adicara kang niki saya sangat Pak. Saya sangat nggih. Matur nuwun saking kula baik.
Jempol semua nomor pun monggo. 1 2 sampun. Sama juri. Monggo kalian juri. Teng tengah. Nomor loro tengah. Cocok iki kaya nomor loro. Tunggal kali lanjut 1 2 3